Ya. Kaya kumpulan sing seneng jembarke tali paseduluran, ngraketake tali silaturahmi, fa insyaallah bakal dijembarke rezekine, didawake sing dadi umure. Dadi kewajiban baku Ya. kaya kumpulan Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Nduk, anakku sing banget ndak tresnani limbuk, ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku leren sawetara ya nok. Iya, ngendoni swasana kang kenceng ana ing bengi iki ngono. Iya, sing angka sepisan ora lali tan lirwa ngucapake lan ngungkapake rasa lan puja lan puji syukur. Konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasana. Ngono ya, Mak. Ingkang wis malembarake keberkahan. Iya.
Kang sarta kenikmatan becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Saengga aku karo kowe bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki no. Ngono ya, Mak. Iya, bengi iki banjur adicarane apa, Mak? Piye? Bengi iki adicarane apa? Iki ngene ya, Nok. Adicarane bengi iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan ya kuwi bersih desa. Oh, bersih desa. Ingkang sarta sosialisasi pajak bumi dan bangunan tahun 2025. Oh ngono. Ingkang den gelar dening para pepunden-pepundenku. Kabeh para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing Desa Kalibata, Kecamatan Monodadi, Kadipaten Blitar. Oh ngono ya, Mak. Iya. Iki dadi adicarane bersih desa utawa nyadranan utawa sedekah bumi. Kang sarta sosialisasi pajak bumi dan bangunan. Kang kagelar warga masyarakat Kalibata. Pancen bener kaya mangkono no. Bombong kaworan bungah, tebak berkah lan barokah. Dene awake dhewe ketiban sampur kinen paring lelipur, paring hiburan gelar kelir gantung gom mapan ana ing kene ya, Mak. Kamis rontolen no. Iya. Mula wis awake dhewe ning kene ora iso matur apa-apa, mung isane ngaturake panuwun sing tanpa pepindhan. Iya, mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Pancen bener kaya mangkono. Ngaturke panuwun ingkang tanpa upama. Kunjuk sapa wae, Mak. Kunjuk nuwun inggih menika pepunden kula. Ingkang winengku kinurmatan Bapak Kepala Desa. Ngono. Nuwun inggih menika pepunden kula Bapak Haji Karnoto Sarjana Sosial. Ngono ya, Mak. Kang sarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kagem sedaya perangkating desa, kang sarta sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal ingkang dalu sakmangke sampun ikut andil bot repot kanggo lumadining adicara wayang kulit bengi iki no. Oh ngono ya, Mak. Iya nestokake dawuh. Uga ora lali mengucapkan terima kasih yang sangat banyak untuk seluruh warga masyarakat Desa Kalibata, Kecamatan Monodadi, Kadipaten Blitar ya, Mak. Sing wis memberikan kepercayaan sing gedhe kanggone awake dhewe sak kanca. Anggone wis menehi kapitayan kanggone awake dhewe sak kanca saka Kabupaten Nganjuk, Kota Angin. Anggone bengi iki kinen paring hiburan sowan marak mangarsa ngempek eyom nimpal keli. Ngalap berkah kang sarta barokahe warga masyarakat. Ya kuwi Kalibata kang bengi iki wis sembada ngadani adicara bersih desa no. Oh ngono ya, Mak. Pancen kapara nyata. Alhamdulillah awake dhewe perdana sowan ana ing Kalibata. Perdana no. Iya. Lagi sepisan jiki. Ngiras-ngirus sak liyane awake dhewe ya kuwi ngalap berkahe warga masyarakat Kalibata. Ngiras-ngirus awake dhewe ning kene ya kuwi ngraketake tali silaturahmi, jembarake rasa paseduluran. Oh ngono. Tembunge agama wis ngandharake. Sok sapa sing seneng jembarke tali paseduluran, ngraketake tali silaturahmi, fa insyaallah bakal dijembarke rezekine, didawake sing dadi umure no. Amin amin ya rabbal alamin. Pancen sing disuwun kaya mangkono ya, Mak. Nanging luar biasa kok, Nduk. Luar biasane piye, Mak? Ing atase awake dhewe lagi sepisan jiki sowan rene. Senadyan lagi perdana sowan ana ing Kalibata. Parandene apresiasi kang sarta antusiase para warga masyarakat Kalibata tak acungi jempol loro no. Oh ngono ya, Mak. Wis rame wiwit sore.
kaya ngene iki lho kekompakane warga masyarakat desa Kalibata ngono Mak. Ternyatane ngene iki acara ngene iki ya wis menjadi agenda rutin tiap tahun. Ngono. Agenda rutin tiap tahun. Mesti wayangan no. Iya. Kaya ngene iki lho no, agenda rutin tiap tahun iso ngenekake wayangan. Ngene iki yen ora ana manunggaling cipta rasa budi kelawan karsane para warga masyarakat ing Kalibata tangeh kelakone kok no. Ngono. Tegese wis manunggal ing antaraning pejabat kelawan rakyat, ora beda-bedake ngendi pejabat, ngendi rakyat, ngendi wong pangkat, ngendi wong melarat, kabeh dadi siji kanggo suksese adicara bersih desa Kalibata. Ngono ya Mak. Ana tetembungan beda agama ora gendro, beda panemu ora padu, beda pendapat ora pegat. Ngono ya Mak. Luar biasa malam ini. Ternyatane bengi iki uga ngiras-ngirus sosialisasi. Kaya sing didhawuhke Bapak Kepala Desa mau sore, sosialisasi pajak bumi dan bangunan tahun 2020. Manut dawuhe sambutan Bapak Kepala Desa mau sore warga Kalibata insyaallah kabeh wis taat pajak, kurang siji mung ditambeli dhisik no. Oh ya. Ora dadi boyo pangapa. Kaya ngene iki dadi pesan positif kanggone para masyarakat. Supaya taat anggone membayar pajak. Oh ngono ya Mak. Sak bisa-bisa yen taat anggone membayar pajak, desa Kalibata kene iki kedepannya iso dadi tolok ukur no. Oh ngono. Utawa barometer desa-desa liyane ana ing Kecamatan Wonodadi Sumrambae tolok ukur kanggone desa sak Kadipaten Blitar. Oh ngono ya Mak. Pancen bener kaya mangkono. Apa meneh yen tak sawang ana ing Kukuban Blitar dan sekitarnya, ana ing Kadipaten Blitar kuwi wis pembangunane saiki wis maju, wis pesat. Iya. Mula majune pembangunan, pesatnya pembangunan aja nganti terhalang dengan kaya-kaya telat bayar pajak. Pajak dibayar ngono kuwi balike ya ning rakyate dhewe no. Oh ngono ya Mak. Mula iki pembangunan daerah, pembangunan pusat sampai pusat ya ora iso yen mung ditindakake karo pejabate wae. Oh ngono. Nanging semuanya harus ikut andil, baik rakyat baik pejabat harus ikut serta dalam pembangunan daerah no. Oh ngono. Wabil khusus utamane ana ing Kalibata. Oh ngono ya Mak. Jadi bersih desa ora mung ditonton saka laire wae, ngresiki desane, ngresiki latare, sing diresiki ora mung secara tata lair, ora no. Ning kaya ngene iki kena kinarya introspeksi diri, mulat sarira angrasa wani. Ngono. Supaya kareben guyub rukun, gotong royonge saya maju, rasa persatuan dan kesatuane saya dipupuk. Oh ngono ya Mak. Tembunge agama ibda binafsi. Oh ngono. Memulai dari diri sendiri. Oh ngono ya Mak. Agenda rutin tiap tahun setahun pisan bersih desa ana ing Kalibata. Kaya ngene iki warga Kalibata kudu iso ngangen-ngangen utawa narjet, ya ta? Bersih desa setahun pisan kudu ngene iki, kudu duwe target supayane desane iso maju dari tahun-tahun sebelumnya. Oh ngono ya Mak. Iya ngestokake dawuh. Aja nganti pembangunan desa sing temata, pembangunan daerah Blitar sing wis semakin maju dan pesat ya terprovokasi ya karo orang-orang utawa oknum-oknum yang kurang tanggung jawab. Oh ngono ya Pak. Kaya wingi-wingi kedadian lagi usum menyampaikan aspirasi ya, menyampaikan apresiasi aspirasi kuwi ora apa-apa
lakone ndak jaluk warga masyarakat anggone menyampaikan aspirasi kudu tertib ngono ya Mak. Aja nganti merusak sing jenenge fasilitas umum apa meneh ngrusaki kantor-kantor dewan. Wong wilo kantor-kantor dewan fasilitas umum kuwi yen mok rusak kuwi dandanine ya nganggo duitmu dhewe, nganggo duwite rakyat dhewe. Ngono ya Mak. Dadi tapi awake dhewe ya bersyukure ngene no. Tak kira SDM sumber daya manusianya ya kuwi warga masyarakat ing Kukuban Kalibata sumrambahe warga masyarakat ana ing Blitar tak kira wis mumpuni sumber daya manusiane. Tak kira anggone menyampaikan aspirasi tertib, ora ana gontok-gontokan, ora ana eker-ekeran. Alhamdulillah wa syukurillah pancen sing disuwun ya kaya mangkono. Iya ya Mak ya ngestokke dawuh bengi iki bakune awake dhewe lek-lekan nirakati desane. Iya. Tembunge para sarjana kang sudaning budi biyen wis nate paring dawuh piye? Ing lair angudi karya, ing batin angesti Gusti. Manut dawuh pangandikane Bapak Kepala Desa mau sore kaya ngene iki penghilang stres, hiburan acara puncak. Nanging sak liyane penghilang stres ketoke ropian-ropian ketoke ditanggapne hiburan. Nanging iki sejatine filosofine ya kuwi ngeleki desane, nirakati desane. Mergo manut mbah-mbahku mbiyen anggone paring dawuh karo aku, lakune wong Jawa sing paling ampuh kuwi siji melek, loro luwe no. Ngono ya Mak. Dadi bengi iki dileki desane fa insyaallah kedepane berkah kang sarta barokah. Ya amin amin ya rabbal alamin. Biyung sing baku ning kene uyung-uyung anyeng kuyung njurung pandonga. Dongaku Mbah Nyumili kok Nak. Muga-muga dalam rangkaian adicara ya kuwi bersih desa utawa nyadran uga ana sing ngarani sedekah bumi ya. Sak rampunge seluruh rangkaian adicara muga-muga desa kene ya desa Kalibata kene dadi desa sing badatun thayyibatun warupun gofur gemah ripah lo jinawi karta tata turaharja murah sandang lawan pangan cinaketok ing kamulyan tinebena saka bencana alam. Amin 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 Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tulung marang aku.
Wayang bengi iki uga disiarkan langsung no ngono. Ya kuwi lumantar channel YouTube awake dhewe Astabrata Media. Ngono ya, Mak. Dadi iki sing kepareng mirsani ora mung penonton kang ana ing lokasi nanging kepara kabeh sutresna budaya pecinta wayang kulit, wabil khusus pengikut setia channel YouTube Astabrata Media. Kepareng mirsani lan kepareng ndongake warga masyarakat desa Kalibata anggone kagungan kersa ya kuwi bersih desa utawa nyadranan. Ngono ya, Mak. Alhamdulillah seneng banget kok no. Iso sowan ana ing Kalibata perdana. Tur mau awake dhewe sadurunge munggah wis digedhak karo Pak Kepala Desa. Ngono. Wis digedhak karo Pak Lurah. Piye nek gedhak? Mas Akbar mriki niku kulinane nanggap dalang sing apik-apik. Oh iya. Wis digedhak ngono sih. Kuwi nek awake dhewe wong anu no, ibarate duwe aten-aten cilik kaya ngono kuwi arep maju wis ndredeg grogi pesimis luwung randalang no. Ngono. Ya ning ngono kuwi malah pemecut motivasi kanggo awake dhewe sak kanca. Ngono ya, Mak. Ya wis sak werna-werna sak gaduking nalar, sak kadaring lampah. Iya, awake dhewe sing rumangsani dalang isih junior, isih akeh kekurangane tinimbang keluwihane. Isih akeh memperbanyak. Ya kuwi wujude perbendaharaan utawa vokabuler saka guru-guru kang sarta senior-seniore awake dhewe, bapak-bapak dalange awake dhewe. Ngono ya, Mak. Pancen bener. Iki akeh nawala sing tumiba ana ing pangkon, ya diwaca. Ana iki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula nyuwun gending podang kuning caping gunung kagem Bapak Lurah sekalian ibu kula ingkang kula hormati, adik Slamet Riyadi sekalian, adik Kamsari, adik Misno sekalian, Bos Dagung. Ya. Mboten kesupen Bapak Sumino ingkang nyekar, Mbak Sinta Palupi kalian Mas Heru. Saking kula Ibu Muldati penggemar YouTube Astabrata Media. Ngono, Mak. Ana meneh ana. Sugeng dalu Mas Dalang Akbar, kula bapa ndata kali bata, bakul kopi dhuwur kali. Oh ya. Nyuwun gending jarik lurik kalian selendang sutra kuning. Oh ngono, Mak. Matur suwun Mas Akbar.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ya ngestokke dawuh. Ning sadurunge ngaturake tetembangan Kang Sarto ngaturake bintang tamu. Heeh. Ayo luwih dhisik kanggo mukadimah ngaturake tetembangan Kang Jumbuh kelawan swasana lan kahanan ngono. Apa? Lantaran bersih desa didhisikne no. Oh ngono ya, Mak. Mengko lagi tetembangan liyane Kang Sarto ngunggahne Mas Dwojo ya. Kang anyalirane bintang tamu ana ing bengi iki ngono Mak. Lantaran bersih desa didhisikke. Dibawani luwih dhisik. Ya. Maka Mas dipun bawani lantaran bersih desa mengke dipun gawaken bersih desa. Ya. Maka Mas. Apa niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa murih adoh sukar sakit ya gliya angliya tu mandang karya
karya wis katur lantaran bersih desa karep ben desane Kalibata adoh saka suker kelawan sakit nduk piye iki sing dianti-anti kudu dadi bukti sing diantu-antu kudu lumaku saka kersane Bapak Lurah kang sarta sedaya para warga masyarakat Kalibata iki awake dhewe sowan ora ijen nanging kepara uga nimbali kadange awake dhewe Mas Bojo ya kuwi Mas Jo Klitik kang sarta Mas Jo Kluthuk ngono ya Mak diaturi minggah ana ing pepanggungan diaturi minggah ana ing sasana budaya monggo kanca-kanca musisi ya coba kaya ngapa